Dolane turut berbatu-batu lur. Ora susah manuk. Nuwun Mbah, ketemu dolan Mbah ampun kali Mbah. Iki kutune jenengan namung ate dolan ta, boten pripun. Let's go. Dolan Mbak. Dolan minggah Mbak. Ya. Kuat ora? Heh? Muka weh. Aduh. Muka semikir Sampai tekan luar akhirnya. Ambekan sampai mungkis-mungkis. Mungkis guys. Ambekan mungkis guys.
Tuhan sungguh menakjubkan. Ini daerah ndi? Simbung. Simbung. Bom.